Awung Jenar Raden bergoyang jelas tak cocok. Yeah.
Sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku duh wong ayu pepujatku ati susah angon sliramu Rino kita hati-hati ati susah nunggu kowe bali ati dong kemana pasur rasa kangen ra bisa mari ya mung Reska kang bisa nambah. Sembah nuwun. Iki pembukaan wis. Lho, lah andani to. Aku ki jane sasaran aku Bos Melan. Monggo Bos Melan, mriki. Harus joget dulu. Bosku. Menika sareng kali bapak ingkang kagungan dalem. Karo Mas Bebek. Wah, ki jane. Mas Bebek. Nah, sing duwe kali deres. Aja slow. Ake jos. Bos Melan. Bos Melan, Bos Bebek. Sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku duh wong ayu pepujatku ati susah kangen sliramu Rino kita hati-hati ati susah nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari ya mung Reska kang bisa nambah. Dibuka wis bayangnya kaya ngene lho. Nek Bos Melan karo Bos Bebek ngene iki. Pokoke tenan. Kalajengaken napa, Mas Melan? Lajeng napa, Bosku? Lakune napa malih, Bos Bebek? Nderek, oke. Nderek mawon nggih. Aja. Manut. Apa? Aku ngantek kaget lho. Garwane wong liya ya apik, lali janjine ya apik. Pokoke apik. Sebuti. Kabeh apik. Oke. Pokoke trimo manut. Bablas ke GWL dhek iki. Aja aku
bos bebek. Garwane wong liya. Iku gepeng sing duwe kalih bersih. Bos Melan bos bebek. Sesak mlebu sedeng. Wong ayu sing tak tresnani Rino wengi. rino wengi mong kaimpi-impi aku ora bisa lali Bos Melan. mong sliramu pepucuk ning ati Nadyan sepisan ketemu. Nah, Pokoknya pun sedaya jenengan dereng. Ha lho. izin Pak Jarno izin bengi iki ora. Oh biasa absen toh. Dek, Halo. bareng kok bos Milan iki suanane ya apik. Oh, Bos Melan Nek kok nembang, nyanyi bar iki siap. harus siap, pokoknya siap. rangkaian Bos, lagu ya Mas ya. lagu niki saged mboten? Heeh. Mangke terus dilajeng napa lagune Biasa jenengan? kok pokoknya Pak anu bos Milan nembang dhewe. Ah. Biayane bagus awet enom. Ah iya. Ya Allah. Ya Allah. Neng apa sliramu Loh, cekko galaku kaya tempo Oh, budong, asur. ati kok karun Gusti kula nyuwun ngapura Spesial bos Milan, bos bebek, asik, asik, asik. Wong ayu sing tak tresnani Rino wengi mong kaimpi-impi aku ora bisa lali mong sliramu aku jane ati Nadyan sepi ketemu Sliramu esek-esek sing tak tresno esek-esek garwane wong liya esek-esek esek atiku kebatut tresno nanging ati kumbang gawe lara Neng apa sliramu tega ninggal aku kaya tak
Sik bos melan. Nggone dhewe jogeti dhewe. Terus bola bocah nih bocah. Woi, nih, nih. Halo Mas. Sukini. Yo di Budi. Budi biasa dia. Kowe iki salah alamat. Lah piye to? Masri mepene kono. Ya aku ngerti, aku mek nggur salaman lho. Aku kok nggur kleru wae karo kowe iki. Masri apa? Lah wong iki kleru berjarak kowe iki. Lah wong mepene kono kok ngledok rono kuwi. Kok sik Mas kabeh roto Mas. Oke, terserah. Nggih Pak Jarno. Masri apa? Pak jenengan anu HE boten Pak? Boten. Mbok HE Pak? Lah halah. Ayo Yit, perayit. Lah ya jenengan lebokno lebok. Ayo Mbak Putih. Pak De, ajeng HE boten? Lakune napa? Caedan ya Pak. Ini wis sing Loro diomani. asmara. Ngerti? Kowe iki Dek, tamu pirang-pirang sing di omah sing di Pasar lho. Ya gak apa-apa to Mas, aku nyedaki sing di omah. Oh, Mbak, loro asmara rondo kempling Mas. Rondo kempling awake awan. Lah iya. Oke Dek, kesupen kula. Lah iya, ini dulur kula Mas. Wah, iki. Oke, siap. Mas pripun kabare? Alhamdulillah. Penak lho, oke dulur oke rezeki Mas. Ngono kuwi lho. Mas Apa? Pekon. Ora aku golek boloku. Bolomu ning ngisor kae lho. Ndi? Bukil. Kucing no kok kuwi. Tresnan yo. Iya, lebokno jenengan. Pengumuman. Yang merasa HP-nya kehilangan bablas ngae PA ya nih. Iya. Wis, lebokne sik. Eman-eman HP kok nemu dikekke. Alah. Tuku yo larang kok. Wong kok dadi wong Dosa yo tak songgone. ya maling kok ya Jangan maling yo bangga. ben sing ra ngerti kan ra ngerti. Ngerti, wong maling ki dadi buta, Mas. Gak usah. Rasanya apa rasanya? Rasa lho. Ele, rasa kok ya mbok cenat lho. Dadi petono. Oh, alah. Karepku wis. Oke. Gas. Terus ning Wiratmaya. Erik masyaallah. Mas. Erik lope-lope ngono lho. Erik lomba-lomba. Katresnan ning Wiratmaya. Tinampi dene rara. Sanajan kota sadra kabeh leno ala punapa.
bumi langit disekseni. Piye Mas? Bengi iki aku nyambut gawe ngene Mas Nyono. Heeh. Ra bayaran ra masalah. Walah wis dibayar lunas kaya wis Modar gene aku dibayar lunas. Amplope wis mlebu kok. Alah. iPhone kok len. Apa? iPhone. iPhone. 7 juta 100 itu. Nah ya. Ya gak apa-apa Mas. HP ini bom-bom. Lah ya. Bagi ya Allah ini. Rasa. Mas, Arep jaluk Mas. aku Kowe arep jaluk bos Milan iki ora tak cegai. Ojo cegai Mas. Tuman iki kok penyanyi njaluk duit ae. Padahal sing ngajak kowe lho. Aku rene kok sing Ojo ngokot ngene kowe ya. lho. Iki aja ono-ono tadi. Lho ngono kuwi. Ojo isin-isin ke aku iki. Ampun diparingi Mas Milan. Lah ya. Tuman iki. Oh alah, Mas Milan senengane ngoten niku, bulet ae. Penyanyi. Bloko suto ngono lho. MC Mas. untuk daerah untuk melas. Lah iya. Wah aku ditum ngono lho mbacano. Benti lindes. Oke. Ayo, lebokno. Mas Milan, Iya. santai Mas. Yo, Rasa dikei. rasa kaya ngono ra dikeki. Tuman Iya iki, halah. Cara ngekei aku genah munggah swarga. Sepik ngono kuwi. Nanti Aku ini Mas Black sik lho. rene sik lho. Oke. Ya, iki loro asmara. Engko Nih. nanjake sapa iki? Ora. Mas Milan, sampean pengen tukar duit gak? Ndak. Ngopo takok-takok. Ya maksudku mbok menawa kira. Enggak gitu, Mas. Iya. Mas Milan, ngapunten ajeng sedekah napa mboten? Tambah ngere. Ayo. Lah nek iki jolke duit dijolke duit. Lah nek iki njaluk. Niki pencairannya enten panti jompo, lansia, ngoten. Tasnya putih. Tenang aja. Tasnya putih. Tas. Kuwi tas isine 100-an kabeh di sopan. Oh, ya. Tenang. Oke, Mas Milan. Bos Milan ki dhewe nanggone Pak Anu Iya. kaya ngene Pak. Iya. 5 juta. Iya. Katresnan ning Wirat Moyo. Walah masyaallah. Ditabui Mas, ditabui nggih. Kula nembang ditabui. Katresnan tak dundung tak lho ya. Katresnan ning Wirat Moyo. Kloteng. Ning promosione. Kaki dong kemana-mana. Loro asmara dhengi. Mbak Ragil maju. Monggo nyakar piyambak, Dek Ragil. Monggo Pak. Yo. Mas. Oh berarti HE iki. Oke, baik. Aku mati
Bapak Ibu yang merasa kehilangan HP, Masya Allah. iPhone, drink wine. Lek gawe pengumuman ki sing bener, iku HP-ne apa? Ini per iPhone nih. Dudu. Kameranya papat tuh. Dudu. Maxtron. Maxtron. Bapak Ibu tamu undangan, saya hitung 3 kali. Kalau nggak diambil hak saya ya. Ini yang merasa punya kehilangan HP, tolong diambil di panggung hiburan jelas nada. Saya hitung 3 kali, kalau nggak diambil hak saya. 1, 2, 3. Ya. Oke, dol gede. Niki dilabaske rondo kempling Mas. Rondo kempling diengki, Anjar maju. Tek nasi ya. Oke, no nano. Yo. Aku Slow. Monggo Dek Anjar maju.
Jelas maka Rajoli Arkalenga Studio. Secara foto Kaya wengi udan krimis raus.
utusan riyen tapi kanca-kanca dadi nderek. Monggo, ajeng ngaturke napa monggo. Memanismu angu jiwa Dek Ragil maju. Dek Ragil, Mbak Fitri. Oh Mbak Fitri Triga, anu Fitri Triplek. Fitri Tegar. Tapi niki mangke anu lagune dangdut mawon mboten napa. Nggih. Sing penting kira grandel yen. Oh nggih monggo. Madhepe mriko Pak, syutinge mriko. Agawe rujiting kalih Pasar sono nyawiji rara apa kang natya upama munduta rukmi Ning layu tartamtu taktu roti ibarat wong numpak prau lumampah tanpa walah ing madyane ing jala temah gonjing anggenjong neng paku lingan sing nembang sing campur carine Sragen sing kagungan kersa priyayi Sagen sing nembang wong Tuban Sri Uning Jo. Ayo panitia Mas Agung CS Mas Anton lu langsung di giatnya lur Sri Uning ditayuke monggo Sri Uning ditayuke ngendi kanca-kanca ngesokne aku kena malah ra ketok blas iki dipun rencangi sinten Mang Mileh. oh ndelok kok kayak si Wahyu kayak malah ndelik ya kangkringane. Ayo joget Mas Arsono. Oh. Anu kendangane anu gagrak bloro saged. Saged. Niku cah bloro, Pak. Bloro, kakak Cah bloro niku. Ayo. Bloron. Anu direncangi urutane kowe, Put. Yo Mas Delta leren sik ganti Hah? Mas Erik. Sapa? Ayo Mbak Fitri. Mas Arsono kali Mbak Fitri nggih. Niki riyen sing tenggene Mas Alwi. Monggo Dek Fitri. La Sri Uning mustika tuban lapu tresno lan sapaya pati marang Raden Wiratmaya kang wus prasetya anambut ranti
graita kang rineka katange pribadi Wirat Maya putranira sira lawe adipati Tuban Sri Huneng putraning ati wong sapati nalika ing uni kapupo ing Madyalaga duk prang tanding lawan Minajingga katresnaning Wirat Maya tinampit neng Rara Sri Huneng senajan kasanira Prapteng Wisma kalabuh negara Rehoning Mustika Tuban Tresno Saboyo Pati marang Raden Wirat Maya kang wis prasaja kanandang Rehoning Datan Graita kang rinapa kadange pribadi Wirat Maya putranira sira lawe adipati Tuban katresnaning Wirat Maya tinampit neng Rara Sri Huneng senajan wekasanira Prapteng Wisma kalabuh negara tasih Mas Agung lali janjine Mas Agung Lanjut Mas Agung nyanyi Mas dong, Bogel lali janjine setunggal malih lali janjine monggo. Nanti Tetap Mas sama Agung Kina. CS Dik Tia Monika. Juga nanti ada Cinta Merah Jambu, ada Lungiting Asmoro. Monggo Mas. berarti lali janjine dene niki nggih Monggo, monggo.
Ragen langsung mawon. Langsung Ragen mawon. Langsung gurek Mas Erik. Oh, sebelas nada. Mas Enggi. Joget, joget. Dino minggu ing tak tunggu kowe ngajak neng tawang mangku nganti lingsir sengengene ana kene aku nunggu kowe lali janjine kandhane alesane mangkelake sapa wong sing ora gelo kadung dandan kowe ora teko Aja no. Nah, kan. Aku ora melu-melu, Mak. Nyong ora melu-melu ya, Mak. janjane kowe neng ngendi gelagatmu sajak nyobriane atiku sujana kowe kencan karo priya liya Sebelas nada. Alkalin audio. Raja Wali satu sisa. Serah foto. Arif Genset. Mbak Yuli. Yuli. Awo. Yuli. dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak neng tawang mangu nganti lingsir sangengene ana kene aku nunggu kowe lali janjine kandhane alesane mangkelake sapa wong sing ora gelo kadung dandan kowe ora teko Sor mase. Burung rampung. Lah kok do mlayu to? Burung rampung. Burung rampung. Janjane kowe neng ngendi? Gelagatmu sajak nyubriyane. Atiku sujana
nuwun Mas Bugil, sembah nuwun dalipun. Mangga. Sameneika kersane dilajengaken kali Mas Agung. Yuk bersama jelas nada asik Pak Budi. Berdua karo Pak Fitri. Semoyo wae aku tresno karo kowe la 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 tegane atimu saya gawe gelo iku ra prayoga karuan nadyan mong